Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi awdaha lana ma'alimatin wa man alaina al-Qur'anal mutin. Alladzi qala ta'ala fihi wa innahu latanzilu rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah malikul haqqul mubin, khaliqus samawati wal aradin. Wasyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ilal khalaiqi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala jami'in nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun al hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa bi amrihi fa'alu wa ma nahakum anhu tanibu wattabi'u sunnata rasulihi wa la tukhalifu. Para hadirin jamaah salat Jumat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kula saban sedaya dipun perintah takwa atuwen adres dumateng Gusti Allah taala. Tegesipun nglampahi punapa ingkang kados perintah-perintahipun Gusti Allah taala, tuwin nebi dhateng sedaya larangan-laranganipun Allah taala. Lan kula saben sedaya ampun ngantos pejah kejawi kanthi netep iman lan Islam. Lan monggo sesarengan sami andherek tindak lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampun ngantos nulayani punapa ingkang sampun dipun dawuh-dawuhaken. Ikhwani rahimakumullah. I'lamu annal Qur'anal azima mu'jizatun sayyidina Muhammadil khalidah wal hujjatud daimah. Annatiku bi sidqir risalah wa qira'atuhu ta'uddu min jumlati afdhalil ibadah. Para sederek sedaya ingkang kula hormati, kula lan panjenengan dipun perintah mangertosi satemenipun Al-Qur'an ingkang agung niku dados mukjizatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang langkung sakmengke lan dados hujjahipun sedaya umat Islam. Al-Qur'an ugi dados tandha bukti sifat risalah utawi sifat kautusanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan maos Al-Qur'an kaitang ibadah ingkang langkung utami kados ingkang dipun ngendikaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an. Akhrajahul Imam Abu Nu'aim. Artosipun luwih utama-utamanipun ngibadahi umat ingsun yaiku maos Al-Qur'an. Hadis punika dipun riwayataken saking Imam Abu Nu'aim. Wa adallahu ta'ala sawabal azim wal fadlal jasim ala man qara al-Qur'anal karim. Lan Gusti Allah taala sampun nyawisaken ganjaran lan kautaman ingkang ageng sanget kagem tiyang-tiyang ingkang maos Al-Qur'an. Wa min fadhaili tilawatil Qur'anil karim annal qari'a lahu bi kulli harfin hasanatun wal hasanatu bi asri amsalihha bi fahmin au bi ghairi fahmin. Setengah saking fadilah utawi kautamanipun maos Al-Qur'an nggih punika sak temanipun tiyang ingkang maos Al-Qur'an angsal kebagusan setunggal saben maos setunggal huruf lan kabasuhan setunggal kala wau bakal dipun tikelaken sedasa huruf utawi dipun tikelaken dhateng sedasa kebagusan. Sami ugi tiyang ingkang maos Al-Qur'an iku sampun paham maknanipun Al-Qur'an utawi dereng paham maknanipun Al-Qur'an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asri amsalihha. Amma inni la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Rawahul Imamul Baihaqi.
Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuhaken ingkang artosipun sapa wonge maca sak huruf saking kitabipun Allah Subhanahu wa taala tegesipun kitab Al-Qur'an mongko wong mau angsal setunggal kebagusan lan kebagusan setunggal bakal dipun tikelaken sedasa kebagusan ilinga sira sak temene ingsun ora ngendika akan bilih alif lam mim iku diitung sak huruf ananging alif iku diitung sak huruf lam sak huruf lan mim sak huruf hadis menika dipun riwayataken saking Imam Baihaqi. Ikhwani rahimakumullah wa minha anna man allama waladahu al-Qur'an faqad haza khairan adiman la yusawihi khairun wa nala ajran kariman la yuwazihi ajrun. Hadirin jamaah jemaah ingkang minulya. Fadilahipun maos Al-Qur'an malih inggih punika sak temenipun tiyang ingkang kersa mulang putra putrinipun maos Al-Qur'an. Mongko tiyang kalau angsal kebagusan ingkang ageng sanget ingkang boten saged dibandingaken kalian lintunipun mucalipun Al-Qur'an. Lan ugi angsal ganjaran ingkang boten saged dipun bandingaken ganjaripun kalian lintu-lintunipun. Kados ingkang dipun ngendikaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man allama ibnahul Qur'an nadoron ay fil mushaf ghafarallahu lahu ma taqaddama min dabihi wa ma ta'akhkhara. Wa man allamahu iyyahu dhahiran ay an dhahri qalbihi fa'asallahu yaumal qiyamati ala suratil qamari lailatil badri. Rawahul Imam Tabrani. Arotosipun sapa wonge mulang utawi nguruki putranipun maca Al-Qur'an kelawan ningali marang mushafipun utawi ningali marang Qur'anipun mongko Gusti Allah bakal ngapura dosa-dosanipun wong mau dosa kang wis keliwat lan ugi dosa ingkang badhe dumugi utawi dosa ingkang keri. Lan sapa wonge mulang putranipun maca Al-Qur'an kelawan apalan mongko Gusti Allah besok ana dina kiamat bakal nangekaken wong mau saking kubur kanthi rupa rembulan tanggal bulan purnama. Hadis punika dipun riwayataken Imam Tabrani. Ja'alallahu ayyakum min jumratil muhibbin al-Qur'an wa ahli tilawatil Qur'an. Mugi-mugi kula sapan sedaya kalin Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken tiyang ingkang demen Al-Qur'an lan ugi demen maos Al-Qur'an. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala yaqul wa biqali yahtadil muhtadun wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun syakur. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim innahu huwal barurur rahim.